Ini sesepuh ingkang kula pundi. Ugi datang Bapak Ibu seluruh Bapak RW ugi Zaim kula kepeksa kawula ngempil kawula miwah besami awit ing titik dalu menika turun barang kali ingkang dipuji Bapak Ibu tanggal 13 kawan 12 nasional tahun 2006 ugi sesarengan tanggal kawan likur malam selangkung Jawi tahun 1901 mugi-mugi anggenipun ngedalaken kawujian sedaya mujudaken bersih dusun utawi merti dusun mugi-mugi panjenenganipun warga Karang kalih ingkang dipun sering Bapak Ibu menapa ingkang dipun sedya saged kalaksana menapa ingkang dipun jangka saged ngeparengaken saking ngarsa janem ayoh satemah warga Karang kalih tata titi dinten rahayu ing beda saking kanthi sepisan wontenipun sedaya ambengan menika ingkang sepisan wontenipun tumpeng bangsaan menggah wujudipun tumpeng bangsaan nyumerti warga Karanggulu kalih ingkang dipun sesepuhi Bapak Bukuh Tutino mugi-mugi anggenipun sobo ngalor ngetan idul mangunan keblat sekawan gangsal pancer ingkang dipun lenggahi warga Karang kalih mewah ingkang dipun Bapak Tutino satemah menapa ingkang dipun jangka kasunatan Gusti Allah tansah paring rejeki ingkang barokah paring kamulyaan satemah saengyak saeka kanthi manunggaling karsa cipta rasa antawisipun Bapak Ibu seluruh warga Karang kalih sedanipun Bapak dawuhipun rakyat serta Allah satemah saged nyuk rukun saengyak saeka kanthi lir ing bidha salajengipun ugi wontenipun tumpeng bancaan ngomong malih maratitisaken bilih warga Karanggu kalih ingkang dipun sesepuhi Bapak Ibu sasampunipun gesang wonten ing jagat raya inggih menyumupi kakang kawah Adyarani tunggal pertapane siji panjenenganipun wonten kakang kawah Adyarani wangsul dhateng asalipun wondene warga Karanggu kalih ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Ibu Tutino mugi-mugi tansah pinaringan rahayu buyuk rukun saeyek saeka kanthi satemah slamet kersane Gusti Allah dipun paring rejeki ingkang berkah mugi wontenipun tumpeng bansaan ingkang kalih maratitisaken bilih warga Karang kalih ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Ibu Tutino nyumurpi kaki among nini among kaki budul nini budul mudoaken pamomongipun warga Karang kalih mugi-mugi rah inteng kalang dalu kaki among nini among tansah saged wonten kedan kanan kiringipun warga Karang kalih satemah sampun ngantos ingkang pindha sakrekna mugi-mugi saged lumebet dhateng radaging kaliwangen sarasipun wontenipun ingkang kalih dina jeneng petak jeneng abrit nyumerpi saking bapa lan ibu ira warga Karang kalih ingkang dipun sepuhi Bapak Bukuh antasipun tiyang sepuh Bapak Buyung sumangga tansah paring donga pangestu mugi tansah pinaringan karahayon rejeki ingkang lumintu lumetok saged cekap ngajeng turah bingking salajengipun wontenipun jeneng Bromo warga Karanggu kalih ingkang dipun sepuhi Bapak Bukuh Tutino mesti kemawon ketulasa ketulasuh rahinteng kalan garwanipun
pangandikan ngapunten mesti kemawon kathah kekirangan karepatan mugi-mugi Allah tansah paring pangapunten satemah warga Karang Mukawi ingkang dipun sertui Bapak Dina anjuk dhateng kaleresan saklajengipun. Amin. Wontenipun jeneng Blowong. Mbok bilih warga Karang Mukawi menika katlaso kathah menika kaawunan mugi-mugi kathah bolo saking Sentara kawan mugi ical saking wewengkon ing Karang Mukawi satemah nampi tanpa karahaya kateman saking ugi wontenipun inggih menika golong maratisaken bilih Karang Mukawi ingkang bersyukur Bapak Dina sakta gorong jelet manunggal nyawiji satemah saged rukun saged sayek saged tapi anggenipun nindakaken samukawihipun kainten kalangan satemah saged bilih golong saklajengipun. Iki wontenipun menika maratisaken warga Karang Mukawi ingkang dipun sepuh Bapak saged gesang ingkang buregrah ingkang tanggung jawab dhateng Putrawaya satemah dipun paringi rejeki ingkang barokah dipun paringi inggih menika sedekahipun Allah kathah sedekah dipun tampi dhateng warga Karang Mukawi saged ngajeng surah inggih kebakan barokah inggih ampun kacer satemah cek menapa dados panjenenganipun warga Karang Mukawi sedaya. Wontenipun ambangan punal kanthi rani kurang sari bendera. Kami maratisaken bilih warga Karang Mukawi ingkang dipun sesepuh Bapak. Mesti kemawon ngrimat kewan Rajapaya wiwit suku kalih dhateng suku Senawan. Wonten suku kalih ingkang nguwasani Nabi Sulaiman, wonten suku sekawan ingkang nguwasani Nabi Nuh. Ya mugi-mugi anggenipun mingat Rajapaya kala wau kahinten kawan bangsa slamet tebih sakit mugi-mugi saged angen kangge cekap ngajeng surah ingkang mugi-mugi Gusti Allah tansah ngapalaken. Ugi wontenipun inggih menika arah-arah menika maratisaken bilih warga Karang Mukawi ingkang dipun sepuh Bapak olahe lanenan wonten ing pategan menapa pasabenan inggih menika wijo menapa pantun sasampunipun panen kita wangsul inggih menampi mugi-mugi dipun paringaken dhateng Pratimah mugi-mugi anggenipun nampi saketrep kebak punika inggih menika lebirampun kathah yang ikan cekap rahinten kawan jalan dhateng Putrawaya satemah sadaya cekap kasih ing sana. Menika maratisaken dinten 7 pasal dina menika wau mugi-mugi anggenipun saha ngalongitan bilih warga Karang Mukawi kathah bina saking kathah bina saking satemah anjuk saking kewarasan kathah saking santokapi manunggal nyawiji satemah kok menapa dados panjenenganipun Bapak dipun dhateng warga Karang Mukawi sedaya. Iki wontenipun pisangahi sekar kaya maratisaken bilih panenan utawi kaya warga Karang Mukawi menika ingkang wasani Mbok Sri Putih Sri Ijo Sri mugi-mugi katebena saking sakit lan remuk satemah menapa ingkang dipun tanem ingkang dipun tandur saged lamun mentes mugi-mugi sakta cekap lajeng ing Kanjeng Murakabi Putrawaya saklajengipun. Amin. Wontenipun
asan kali menika wau ya asan maratitisaken bilih warga karang kalih ingkang dipun sesepuni dening Bapak leluhur ingkang sampun lepas ingkang boten karmatan ingkang tasih karmatan dalar esti alit menanti sepuh ya mugi-mugi wonten ngaran Bapak tansah papanaken ingkang hormat wonten sisih sak sampunipun menika Gusti Gansaya adi panestu dhateng warga karang kalih ingkang dipun sesepuni satemah antuk seger kewarasan upaya dipesakkan dan satemah ingkang nuwun ngomong putra wayah ibu belum bisa dan sakto akan mewah amin wontenipun inggih pentok menika maratitisaken ini warga karang kalih ingkang dipun sesepuni dening Bapak mugi rahipun kalang dalu dipun mampah sampun ngantos kesandhen inggih margi ingkang raka kesan ing sing tawang dan mugi katebena saking bidung menika ajeng dhateng kelestarian satemah Gusti Allah tansah ngepangake Abakadan ayo kita ngandhakaken kirang ijak kurang mugi-mugi pepunden ing karang kalih injih menika Kyai sapa nyono menapa jenenge sadaya mugi-mugi sakta hangrangkul dhateng warga karang kalih ingkang dipun sepuni mugi-mugi sakta manunggal nyawiji katebena saking makaten mugi-mugi kasesna sikap bakal wanita kalih dinten itu pasaran 5 sasi 12 tahun 2000 kawan yang bersowas kapasasun kanggil gangsal ingkang di pepentangan warga karang kalih ingkang dipun sesepuni dening Bapak Pino dinten wiyah pasaran dipun ginakaken makarya pasaran wonten buruk wonten ing lan kan boten pirsa sakat kang nasipun dinten dipun ginakaken mugi-mugi Allah tansah paring panjenengan satemah amin. Mudah-mudahan semoga tansah berkahan untuk maos Al-Fatihah kaping 3 kita dherekaken.